Alhamdulillah. Assalamualaikum genduk niken salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak mau Marno? jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Terus sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan niken salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, dadi piyai mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung mara tuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci radan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lah wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lair urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir Lambo. Nikan yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane? Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Lah ya Bapak Sumarno engko dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Dikitan. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Pak Sumarno nikah. Ora. Terus diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut
bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora nek acarane bengi iki yo tasakuran ya jenenge Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Ik Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, kadang sempake dikene genteng iso. Weh. Lah, kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo ora nyeneni ngene apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusan dhewe. Niki kan lek ora ngerti, desa kene lho. Kan desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Ki Dak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan? Iki dicangkek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat Pak piye kok? Wah, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih lah, nate. Kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau. Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Marane kulinamu kepethuk taslim.
Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kang Ngerumbien, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bonangipun. Yo. Ya, Reng. Joget ya, Reng. Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk, enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adisepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak cucuk. Maksude piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar.
leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangen. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Nanya apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Aku bab ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Karep gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca madang. Ojo selek tresna pancene tresna kuwi akeh pacoba. Selamat sukses untuk Bapak Sumarno Ibu Suyatmi, warga masyarakat Sengklik, Sinom Widodo Barokah Sedayanipun. Rene masalah iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin nek resikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe ya rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane apa? Ngempet, Pak, ket. Ngempet to. Lah ya tak sangoni kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane raimu kene, Ndang. Iki dagangan.
dagangan arep dirusak. Ayo luar biasa, bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho. Wi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih betok yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari, Kang Asto Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Ayo Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik Nyusun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti ditampilke. Lah iya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Coba kaya. Ngateko nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergantian rat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodо. Maju papat papat diulang, maju papat papat diulang, utangake mesti enggal bumi. Pelukis kontol baris, pelukis kontol baris, pelukis kontol baris, pelukis kontol baris. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas Nggih Gareng. Mas leres tanpa kerukunan Sinom Widodо mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan, desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahku. Enggak, bercanda. Kaya anu nijup. Ya, Winong. Asli namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Nggih, iki mau gugur gulung wis. Pripun? Iya. Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Gugur Iya. gulung Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, leres. Nggih, Miras-mirus. Nggih. Nggih, Birgita pun rampung anggone toto-toto. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodо dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat. Mila ngaturake lestari ya ngono kuwi. Tak goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini enggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur Gunung. Gugur Gunung. Oh Sinom iya.
Nyamat. Nyamat ki mau lah. Mari kangen nggih. Diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waranggono apa Pranatacara kok. Monggo dipun aturaken Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
Bisa ngikuti ta Pak Gareng? Iki suwan apa meneh. Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhog ki ora ngene. Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti, Pon. Syukur ta syukur. Bareng yo kadang wis ngikuti terus ki yo jalan terus. Nah. Lha ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh tek yo. Nggih, Mas, Pon. Ora perlu doyak. Nggih. Aku lumayan napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi ki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesiden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi yo kerja. Tapi jenengan nate keplet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wit limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Yo tak ampet aku. Carane? Yo tak ampet piye carane? Lho piye? Lah kuwi anggere jingone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Mbak wayang kulit iki tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerja sama. Nah, kuwi.
Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan iki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung. Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, pinter, gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang diapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar. Mau, aku mau pacaran sih. Terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab. 1. Melindungi. 2. Sing ketelu. Gelem rekoso. Kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur. Nah, itu yang dicari. Wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih siji sing penting banget. Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh. Wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki mbok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ketoke aku nang kene kemaki. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, 2 bojo wedok. Kuwi 2 kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa? Lah ya bojoku wedok lho. Bojoku wedok ibu kek. Ah ya bojo ngono kuwi Bojo ngono kuwi. Apa kok ya bojo lanang. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari siniken wong isih cilik niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Umur ana tengah. Hari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ning ati-ati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing ati-ati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak sing Cahyo. nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlocah ora.
Ki Dalang Cahya Kuntadi konoan ora. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo pangkur nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Timen Buddha yang rembaka Mas masih nangling cahyane roka heksi Nimas mesti kaning jantong kan kenya kang saking kenya saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa salawi nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya, Pak. Lho, Nduk Jadi kaya kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, Pak? Lah Bapak lek ngono Bapak nyuwun napa to, Pak? Bapakmu ki royal nong. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak De Gareng. Aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkara niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, Brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo Ana langsung coba. Yuk. Pangatara ngira Papan
kalimat yang kedua ref. Nduk Rahayu. Karyane sapa ta Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Sabdo. Mbak Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku ya gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning ya dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Enggak ta nek ngono lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ha, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalé. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik Nduk bar iki pisan kas ya bar iki ya. Ya, ora apa ya. Nggih, manut Pak. Selane nong winong ayo nong. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana Oh iya. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, menyat nong, menyat. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, neriman, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene.
Ya ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mula ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Derek. Ya kok sampun. Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan. Ayo. Ya, aduh. Cake Mbak Wir dikangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi lek gemati Masya karo Allah. sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winong iki ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nong dibawani nong, apa kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi. Tungtak dade. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. Rineng kain baksa Neno nano. Minong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten daun apa Pak napa anu ajeng nyangon. Kayar pipis. Oh. Kula ngene Wah, kok maju lho tenan kok kok. repot-repot Maju tenan kok, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung lho. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe Sinden winong tulung agung. Tak kira sinden ganyong. Aja nganti ninggal
Nggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak? Nggih. Monggo, monggo. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah, Jan. Ojo ngece, cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Mas pun sepuh kok tesih kelihatan bagus gitu loh. Pak, atos-atos Pak niki. Mas Dalang potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lho kok dipotong? Nggih. Oh, Mboten siap. apa, Pak? Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Kula dipotong. nek Saya enggak ngaten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok kian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih. Wes gara-gara Mbak Niken rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Oh ngaten nggih. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saken mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten. Cocok niki. Kula nggih prei. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula wau lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Empun. Empun wae. Ya pun kula dhisekke. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak lumbung desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing cilik. Ya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngetekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih. Nggih, dos pundi? Nggih, capek gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke sedelok meleh ngantuk lho. Oh nggih, pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Capek gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Monggo caping gunung. Anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan jurek kelingan anak lanang
Bareng yuk. Setya tuhu Mas Dalang nggih. Nggih. Tak kula tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya tuhu. Sing asta sinten, Pak? Panjenengan milih ni prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke mbak niken mawon sing bintang tamune sing gawe aku reso turu rong bengi niku. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Setya tuhu. Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti saya salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng kaya Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa, ora dadi. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku kang setya satu. Nggih. Nggih. Nggih, Niken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang setya satu.
Mbah Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kendangan yo. Masih lagam yo tetep goyang. Ki mau garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Duk. Ah iya. Ya, Duk. Andika mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Taun ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin. Nggih. Lanjut nggih, Pak. Lagune sing jigra nggih, Pak. Nggih, manut kula nggih, Pak. Nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh, senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso goyang. Ya iso, kene juara siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Aku nonton. Lah. Apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancakan ayo. Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kuncang. Tatoku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Kosokan watu
pangananku montor cilik saka lampung. Wis kalau pes monggo baris, rasane sayang baris. Wis kalau pes monggo baris, kekereke monggo baris. Zaman semono ana sayanya apa potongo iki cerita saka wong tuwa ana caraka ana sawala iki cerita saka wong tuwa ana sayanya apa potongo iki cerita saka wong tuwa ana caraka ana sawala iki cerita saka wong tuwa moko potongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu ready. Aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, mangga bareng. Bir, Katresnan sejati ya, Pak. Ayo Mas, langsung Mas. Ayo. Udah Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen lugu tak sawangi wae. Tanggal 15 Sepadang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 Sepadang jingklang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sinden ya. Ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kali Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket wingi dereng anu ya, Pak. Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk lho apal-apal dader. Tak dukung le. Sing bedhuk notasi pertama. Nyanyi. Wes kono. Yo. Oke, kanca-kanca pengrawit oke to pisan? Sudah. Oke. Oh, iso. Sudah ready. Monggo, Purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
kasih anak-anakku semuanya. Kompak, Mas. Nggih. Nggih, genduk niken matur nuwun ya, Nduk ya.